Kanjeng Dipati Jaya. Kanjeng Dipati, kula aturi jugar Kanjeng Dipati. Wandi Dutuwayah. Nggih. Sing perintah kowe sapa, Mundaran? Wani njugarke lagi wae aku teki ing Sanggar Pamujan, Mboten wonten. Ya kene suwe ketel wani. Menika wonten watu. Ana wigati, wonten kawigatosan. Wigati apa, Mundaran? Enggal matur. Wonten tamu. Tamu. Resi Kala Cucut. Cucut Kala Sekti. Milos. Kuwi guruku yang tuaku. Guru panjenengan. Mula saka kowe enggal dilerapke ya. Mastu dawuh. Ana ing Sanggar Pamujan kene ya. Monggo, monggo Guru. Guru Cucut Kala Sekti rawuhipun ing Praja Kediri Kapara wonten Sanggar Pamujan ratap rosing bates kula. Wonten wigatos menapa? Pancen nedya kula kedereng pinanggih kalih jengandika anak Angger Prabu Jaya Katoang. Katene panggih wanita menika sinten? Lho, dereng nate pirsa menapa? Babar pisan dereng. Menika anak kula, Wulansari. Anandika. Nggih, rumiyin tasih alit. Ning samenika nilaraken jagating muda ngancik jagating bebrayan. Mun diwasa ayu tur semok. Anakipun sinten? Kula ketados yoganipun Guru Cucut Kala Sekti. Nggih, nggih. Wonten kados menapa? Ngantos kula kedereng nedya pinanggih jengandika anak Angger Prabu Jaya Katoang. Mekaten iki. Jalaran kula mireng menawi dika goreh penggalipun namung menggalihaken tumbak Teja Nirmala. Kenging menapa Guru Cucut Kala Sekti ngertos anggen kula tumlawuh goreh raos sing manah kula. Kula kepengin andarbeni bentuah kagungane Rama Jaya Wisnuwardana mepanci semenika teranggawuni nalika Singosari kemudi. Mila saking menika napa ndika mengertos sinten ingkang saged mboyongi tumbak Teja Nirmala? Mboten wonten kalih tiga, namung setunggal. Sinten? Anak kula Wulansari. Wulansari. Nggih. Menika wujudipun tumbak Teja Nirmala Kanjeng. Menapa boten klentu menika tumbak Teja Nirmala? Kula nyuwanaken tumbak Teja Nirmala. Nggih. Sampun kula titi langkung rumiyin. Menawi ngantos klentu ing manginipun mesti damel lingsem asma jengandika anak. Niki sing adus kringet boyongin ndika napa anakipun Guru Cucut Kala Sekti? Nek kula niku pun sepuh. Nggih, nggih. Badhe budidaya tartamtu mboten kuagang. Nggih, nggih. Ingkang saged manggihaken Kyai Teja Nirmala anak kula Wulansari. Apa bener Wulansari? Injih menika leres Kanjeng Adipati. Apa pacangamu sing boyongi? Boten. Kowe durung pacangan? Dereng. Si perawan. Injih. Sampeyan nemu kabejan. Kok saged? Dika niku gadah yoga kados Wulansari. Piyambakipun wani mbela negara ing Kediri. Mongko perangane prajurit ing Kediri setunggal kemawon. Mboten wonten ingkang kuwawi mboyongi tumbak Teja Nirmala. Nanging anak ndika sawetunggalipun wanita. Nanging budidaya adus keringet
kangge mbela negara Kediri kula matur nuwun sanget. Matur nuwun. Jalaran anak kula wiwit alit. Nggih. Kula weleg aji jaya kawijayan. Nggih. Lembu sekilan. Blabak pengandolan. Nggih. Jalan goyang. Semar dodok. Nggih. Semar mesem kula tumpak blak kali anak kula sini. Kula pitados Guru Cucut Kala Sakti. Monggo kula aturi nyinaoni lelampaning kawuri. Nalika Singosari yasta marang Ranggawuni ya Jaya Wisnuwardana Mepanji semeningrat niku pusakane kathah sanget dipun warisaken dumateng Kang Mas Prabu Kertanegara wiwit bandera Tunggul Wulung tumbak Tejo Nirmala niku warisane Rama Jaya Wisnuwardana Mepanji semeningrat ya Ranggawuni. Singosari brubuh Kertanegara gugur. Para laskar Wedraning Singosari budidaya dos keringet. Nyingitaken bentuah ingkang ampuh. Mila sakmenika kados kecemplung raosing batos kula. Yoga ndika Wulansari saged mboyongi tumbak Tejo Nirmala. Mbok menawi panjenengan saged kagungan Kyai Tejo Nirmala. Nggih. Anjalari sakit langgeng anggen panjenengan ngasta bang-bang pengalum-alum wonten ing Praja Kediri saya mimbuhi wibawa ndika ngir. Anggen kula dados ratu ing Kediri. Kula mboten badhe nulat lekasing Kang Mas Prabu Kertanegara. Nanging kula badhe nyengkok lekasipun Rama Jaya Wisnuwardana. Matur Mila saking menika sabda pangantikane ratu sinten kemawon kawula ingkang ngatonaken dharma bukti tumrap negara Kediri niku wajib kula ganjar kang urat jumbuh lan labetanipun semanten kasa wangsulipun rangaten Bu. nggih menawi panjenengan anggadhahi patokan utawi paguran ingkang kados ngaten Nggih. ratu ing saged madeg wonten tengahipun pengadilan. Matur nuwun kula tasih kemutan saripun sesorahipun Guru Cucut Kala Sakti. Wulansari, Inji paring dawuh Kanjeng. njur bebungah apa sing bakal tak paringke lan kowe? Punten dalem sewu. Kula nyuwunaken tumbak Tejo Nirmala nika Iya. boten pamrih ganjar. Kula mboten ngepenginaken sesulih kok. Kaya ngono. Inji. Nanging ingsun sawijining Nalendra ing Kediri. Aja nganti ngoncati weca mblenjani janji. Senajan to ora arep-arep ganjaran. Ning gedhe pali nirmaning sun tumrap lan kowe lan Sari. Mula bakal tak ganjar. Yen wujud brana picis, saya suwe bakal ilang kang tanpa tapet. Saka kuwi sliramu bakal tak ganjar. Tak pundhut abdi apa kesago, Badhe panjenengan pundhut abdi. Sinatur sembah nuwun Kanjeng. Wis sago. Dika lilana mboten? Ikhlas lahir batin mbok menawi anak kula panjenengan pundhut abdi saged empil kamukten wonten ing Praja Kediri. Makaten. Wulansari, Inji paring dawuh. tenane ana kewajiban lan kanggo kowe. Mbok menawa kowe sumuruk lan krungu. Bedah Singosari Putri Boyongan Gayatri. Gayatri kae garwane Wijaya, ya Sang Rama Wijaya. Kuwi saiki mapan nyang Kediri. Nanging saben dina taripe tak ngrum babar pisan orang rewes ingsun Prabu Jaya Katawang. Saka iku Wulansari, kowe tau tus manjing ing taman Pamargi Putri. Ripin Gayatri ampreh saguh dadi garwaku. Oh menawi kados ngaten. Iya. Inji sendika nglampahi keparing nyuwun tambahi pangestu Kanjeng. Sing hati-hati ya. Bapak Cucut Kala Sakti. Wulansari Kula nyuwun pamit Bapak. sing ati-ati aja ngani tumbang suh lan keng sira kudu bisa amiluta marang kusumaning ayu Gayatri calon garwa dalem sinuwun Prabu Jaya Katawang kula. Inji Bapak inji. Kewajiban kanggo kowe Wulansari. Ora mligi ngripe calon bendaramu Gayatri. Rening bentuah Tejo Nirmala
Iki rebutaning para laskar ing Singosari. Saka kuwiran loro sing tak percaya ngreksa keselamataning Tumbak Tejo Nirmala mung kowe apa wis aku. Yen ngono manjing plangkat ya. Reksanen ya. Mboten kepareng yon tambeng pangestu. Mengko bubar ka leboke plangkan gedung pusaka ning taman ya. Guru Sinuwun Prabu, napa sampun dangu ndika nilaraken Kadipaten Bendho Minang. sawetawis wekdal Nggih. menawi wonten keparengipun menapa kula nderek ngaso wonten ing Praja Kediri. Monggo lila legawa dening panjenengan kula anggep yang sepuh kula piyambak ingkang ukir jiwa raga kula. Jalaran kula nggadhahi raos Jubriya Nggih. menawi wonten peranganipun laskar saking Singosari Nggih. ing ngertos kula sarengan kaliyan anak kula Wulansari Oh, ngaten. nyuwanaken Kyai Tejo Nirmala. Menawi ngaten monggo mangke badhe kula pampanaken. Monggo. Taman Pamargudi Kediri indah. Akeh wanita kang pranan. Nggon kula iki mergo saka kawula wanita ben mirsani kaengganing jagat ing Taman Pamargudi. Nanging wiwit mau isine mung susah. Isine mung nangis. Yen kowe sabetino nangis, apa ora bakal gawe mentaya ing atiku. Muga-muga panjenengan paring kawelasan kalian kula. Kula rumus gampang sanget kalian bojo kula Kang Mas Wijaya. Ya mung gampang. Lho kaya
kaya ngene kok tampik kurangan iki apa? Paman Prabu Jayakatwang. Nak perkawasipun kula nyondro kalian panjenengan bagusipun bagus. Iya. Gagahipun gagah. Saya malih sak menika panjenengan sampun gadahi pangkat kang derajat. Kangge wonten imanipun Paman Prabu Jayakatwang. Mane kowe bisa langgir pamu. Panjenengan menika kirang ajar Paman. Mboten. Kowe gelo Kertanegara mati. Kowe gelo pisah lan bojomu Wijaya. Pancen tak sengaja. Lelakon iki kudu tundan turutan. Gayatri. Paman Prabu Jayakatwang. Apa sebabe nganti Kang Mas Prabu Kertanegara senake? Pijet rasane ngatuku. Tenane aku mbales marang sidane leluhurku Prabu Dandangnis nalika semono. Mbok menawa kelingan. Ana lelakon Ken Arok perang danter. Sapa sing madangake Suteng Jati Tumapel? Ya kuwi turun tunggul metu. Saka kuwi sekalingan. Sapa Wijaya bojomu? Wijaya kuwi anake Lembutal. Lembutal kuwi anake Maesa Cempaka Nara Singamurti. Sapa Nara Singamurti? Kuwi anake Maesa Teleng. Maesa Teleng kuwi titise Ken Arok Sri Rangga Raja Sabatara Amarwing Bumi. Mula sedaning luhurku Dandangnis iki karena Ken Arok. Sumpah ingat iku Gayatri. Turun Ken Arok tumpes tapis tanpa tilas. Mula kowe tak eman. Paton kowe gelem tapek bojo. Iki Wijaya dikubur ya. Aja pikir. Sing kok pikir Jayakatwang ya. Paman Prabu Jayakatwang. Lanang padron. Paman Prabu Jayakatwang. Lanang kok tampik Panjenengan menika glegeripun menungso. Iya. Kali panjenengan menika watakipun kados dening kewan kang sikile papat. Panjenengan menika tumindakipun mentala kalian kula. Serasa kados pundi kemawon kula sampun kakang Wijaya. Nggih menapa tumindak panjenengan menika kesinten Paman Prabu Jayakatwang. Bejo bejaning kowe. Kowe tak katuki dosaning Kertanegara. Mergo wis tenan. Kok pikir kaya Mboten katero sisi niku. Panjenengan menika dipun tampi kaliyan wanita. Nggih menapa tumindakipun panjenengan kados ngaten Paman Prabu Sopo? Aduh. Sopo manis kaya sira. Sesah panjenengan menika ngalebono kaliyan. Mboten kiranipun Paman Prabu Jayakatwang panjenengan menika ngalebono kaliyan. Pun ngapunten Paman Wang malang Hancur Paman. Salah kula niku. mulan
Blus. Kowe mesti wedi lincip. Iki mesti mateni. Neng sing iki ngenaki. Lem ya. Sing kono niku sinten niku ngenaki? Iya, ndoli apa ngenaki? Mboten. Piye? Sami-sami mboten enak. Gelem ora? Mboten. Gelem ora? Mboten. Alasan anggal so bisa. Yadri, Paman Prabu Jayakatwang. watu hitam kaya atos. Mengo. Watu hitam kaya atos. Nanging ketetesan banyu sithik ing mboko sithik satemah bisa lecok. Kuwi menungso. Yo kene ate mungkuli atos watem kae ya. Paman Prabu Jayakatwang. Sinaran kula menika tasih kemutan kalian bojo kula Kang Mas Wijaya. Bola bali Wijaya. Bola bali Wijaya. Bosen. Aku nyawang Wijaya. Ya. Saiki durung saku ngladeni aku ora apa-apa. Aku nglanang sabar ngenteni Cahayu Gayatri. Kowe tawe wektu 5 dina ya. Tak wene wektu 5 dina kang mikir gelem lan orane. Yen ora gelem aja takon dosa. Mudyar. Paman Prabu Jayakatwang. Rumangsa bingung ngrasani atiku. Areng aku ngrungokke tembunge Paman Prabu Jayakatwang. Putri Gayatri, kula ingkang sowan. Monggo dhisik sedulur. Lagi sepisan iki aku ngerti kelawan kuwi. Bane mlebu ning taman Kediri kene. Apa kawigaten mulan sapa jenengmu sedulur? Dipun tepungaken kemawon. Kula abdinipun Kanjeng Adipati Jayakatwang, kula Wulansari. Wulansari abdine Paman Prabu Jayakatwang. Leres. Dirapa sing mbok karepake kowe nganti teka ning taman Kediri kene Wulansari? Ngaten lho Gusti Putri Gayatri, sinasa kula menika ngabdi kalian Kanjeng Adipati Jayakatwang. Kula ngertos injih menika nelangsane batos panjenengan awet kula lan panjenengan menika sami-sami dados tiyang wadon ra injih to. Nelangsane ati panjenengan boten tresna ning saben dintenipun Kanjeng Adipati Jayakatwang menika tansah meksa. Mila saking menika Gusti Putri, menawi panjenengan menika purun, monggo panjenengan badhe kula jak rangkat wonten ing Taman Kaputren Kediri. Kula ingkang badhe sabiyantu kalian panjenengan. Wulansari, yen ngono aku nelakake matur nuwun banget marang kowe. Retining kowe bakal sabiyantu marang aku. Mula saka kowe Wulansari, retining Paman Prabu Jayakatwang ora cemondhok ning Taman Kediri kene. Ayo bareng-bareng ninggalke ning Kediri kene Langkah Wulansari. rumiyin Gusti Putri Gayatri. Saderengipun kula lan panjenengan rangkat saking Taman Kediri, kepareng kula badhe ngestoananipun tumbak Tejo Nirmala. Ngono karep. Injih, sampun panjenengan. Aku nelakake matur nuwun banget marang Wulansari. Jebul ana pawungan sing duweni rasa welas marang aku. Umpama ta ora ana pawungan sing bakal sabiyantu marang aku. Dur kaya apa panlangsane atiku urip ana ing praja Kediri kene. Kok suwi banget ya Wulansari. Anti katingan kawan Paman Prabu. Renging tumbak Tejo Nirmala menika sampun wonten ing tanganku. Sampun ngantos kedangen wonten monggo kula derek. Ayo Wulansari. Iki wis. Yadri. Kanjeng Dipati. Ngaturaken katiwasan Kanjeng Dipati. Apa budalan? Tumbak Tejo Nirmala ame sing plangkanipun Ilang. pilos. Marang sira Pati Mundaran. Nggih kula. Mongko tumbak Tejo Nirmala tak
tak pasrahke Wulan Sari. Lan supaya tak utus ngeripih calon garwaku si Gayatri. Nanging taman pamargi putri suwung ilang Gayatri. Mula barengi ilange Kyai Tumbak Tejo Nirmala. Aja Wulan Sari kang dadi dalange perkara iki. Menika Pucung le. Pucung. Saiki ngene, Rening Aki bakal tulung karo Gusti Putri Gayatri. Engko yen ana prajurit saka Kediri kowe kabeh sing padha ngadepki. Oh, kados aku bakal sumikir. Oh, makaten. Nggih. Ngestaken. Paman. Kowe ngerti wong wadon loro tumbapane dalan kene apa ora? Ngerti. Sing nggawa tumbak Tejo Nirmala. Panjenengan nika madosi Uranti to? Iya bener. Ah, nggih. Doro Uranti sampun paring dawuh dhateng kula, ingkang sepados meparing dawuh dhateng panjenengan dalem. Kowe sing aling aku. Nggih. Prajurit.
Sing hati-hati ya, Kakang Sumolo. Mungsu wong niki ku jalukane kudune kecekel ceprok gase, ida-ida buntute ya. Ora dijiake. Duwene geblok. Yo! Wes ngerti gak bolongmu dhewe kok pancal. Kanca dhewe do padu karo musuh niku. Wis do ngaku. Sing cerita yo kowe. Wae, yo kemana aku? Stop. Orangnya ya. Kuatir. Biasanya aku menangan iya. Kalah. Piye? Motor repot motor. Oh, ngenyek. Iki sangare. Kene. Gulune no tangone. Wah. Berarti copot cacing kowe. Boleh kembali. Kalau aku kancaku, simpul tuwa kowe malah simpul. Sopo? Puelen. Wis puel iki sing tuwek. Tuwek ngono melu. Ayo, ayo lapo. Lapo-lapo. Sing kancamu dinyampirke opo iku? Gegeti wong ae to jan. Hei, gegeti wong ae. Kaget kowe, ngadu menang mbok kageti. Aku yo kaget lah. Kayaknya nyanggur kowe aku. Sing kae lho. Kene, perjurit kaya dikek dudukan. Ngopo? Wong aku gak. Jangkrik elek kowe dhewe. Bocah kekek salemat bilang. Hei, wani adep-adepani jen padha jen. Kowe karo aku coba ditater. Tupeh awakmu gedhe. Awakku cilik. Ning ora wedi karo wong gedhe.
Mbak koyo ngene nek lagi jotos kuwi. Mabok. Yakin. Aja dhisik. Kewani tenanan. Ayo jotos. Jotos. Iya. Jotos. Jotos kene ora apa-apa. Yo, Iki yang akhir lo gue cia lo gue mama mbok geleh ora gue arep ditukokno kalung ora masa mbok tekono kalung, Mas. ora tapi guluku gatel Ayo. Yo. Gede tuwek ora dadi ngopo. Bocah angker-angker mangan brutu. wes kurang ajar Awak pelayan. mau siapa bosok Wis minggir. Minggir! Oh iya. Kowe wani? Dia nggak informasi, aku nggak informasi. Informasi apa? Maju men. Matane baturi lo bodono. Oh alah. Ora iso kancaku. Ora iso. Wes balik. Kowe. Minggir. Ora kodiak. Iki ora kabeh iki. Elon. Abute ra karuan. Matane yo. Asal orane umat yo buah. Bodi kaya slender ada apa bangun ning dhuwur. Angit yo kaya kuwi. Kowe menang ya. Oke lah ya. Marem kita cari tangan yo. Wait, maju. Ya, tenang. Angkrek. Cotos. Wani iki. Wani. Kage. Cotos. Kage. Dadi wane ni. Master kae ngene. Aku tak kelondong ae. Action dong. Sudah kan ngomong. Sembarang. Ayo tantang kae. Aja siji loro. Pingin.
mateni nyawamu. Ora percaya? Ya ora. Elek kempang. Ya wis meneng ae kok ya. Ya meneng ae. Cekel ceprot kok. Panas lho. Kok nak umat kok enggak gawekno kancane. Saiki wis ora umat. Ora. Aku saiki Syukur nek ora umat. Lho nek umat kok kaya pitik ke loren. Jengking. Yo. Yo. Melayu saka palagan. Ayo, lho. Jebul ijik kuwi. Perang durung jejel kulitmu wis mlayu. Yo kene ora wani madhep ijen kok dijen wae. Aja kegeden sumbang. Kon ku mlayu ora teges kalah karo kowe kuwi ora. Kene ora. Ning papan kene aku kepen berantas laskar Singosari. Oh, lakon mati ya. Cio. Cio. Cio.
kuwi Pawan. Sing tak karepe aku bisa kawujudan meneh, bisa manjilmu. Coba yen kowe mangerteni. Jatuh jamalah duke. Neke mires karo prajurit Kediri B. Wong Laskar Singosari tak ibaratno timun. Wong Kediri tiburane. Umpama timun musuh duren ngorok lakon. Oh, jebul gede pesantimu. Yo, senajan langap-langap ben mucap pendirangan mripatmu ning ora nampi tantangan musuh. Yo. Tak kembali. Pengen jajal, coba jajal. Aku gak manggilmu. Maleo kowe. Itu manuk. Beneran. Manuk disepoti. Manuk disepoti. Arep tak lali-lali aku ora bisa lali. Aku mung kelingan kelawan kowe, Langsari. Apa atimu ora krasa? Apa jroning atimu ora duwe rasa kangen kelawan aku to, Langsari?
Mendah boyo senenge ngati kalamun aku bisa rerangkulan kelawan kowe. Aku bisa jejagongan kelawan kowe ulang. Kelingan rikala aku nembung tresna kang sepisanan kelawan kowe. Ing kono kowe uga ngimbangi rasa tresnaku. Rumangsaku jagat ora ana wong seneng. Ora ana wong bagya mulya uripe kejaba mung aku. Kakang Nurseta. Wulangsari. Sapandurat aku ora bisa kumecap. Bareng aku bisa nyawang kelawan kowe Wulangsari. Aku dhewe uga kaya ngono lho, Kakang. Senenge atiku ora kaya dina iki mergo aku lagi wae sandingan karo priya sing banget tak tresnani Kakang Nurseta. Rina lan wengi mung tansah tak antu-antu. Bisa sanding lan kowe, bisa sapejagong kelawan kowe. Ing kono mbok menawa bisa ngilangke rasa kangen jroning atiku. Jalaran sepirang-pirang sasi aku pepisahan kelawan kowe. Rasane atiku ora bisa tak ampah maneh. Yen rino atiku mung tansah klesikan. Yen bengi aku ora bisa merem mripatku mergo aku mikirke kelawan kowe, Wulangsari. Iya, apa tembungmu sing kaya ngono kuwi kena tak percaya Kakang Nurseta? Wiwit aku nembung tresna kelawan kowe. Atiku dudu darbe ing sapa-sapa. Nanging atiku mung kanggo kowe, Wulangsari. Matur nuwun banget yen pancene kaya ngono Kakang Nurseta. Ora ana bedane kelawan sini-sini atiku. Coba basan yen rino aku ra doyan mangan. Yen bengi ra bisa turu ya mergo aku ki mung tansah mikirke sampeyan lho Kakang. Tenan ngono apa piye Wulangsari? Besok kapan aku tinggal kelakon omah-omah karo sampeyan Kakang Nurseta. Yen kaya ngono pangidam-idaming atimu, sedhela maneh bakal keturutan. Jalaran aku bakal kandha kelawan Bapak Jembros. Aku bakal njaluk supaya Bapak Jembros nglamar kowe. Mesti Bapak Jembros uga nyarujuki yen to aku bakal bebrayang kelawan kowe Cahayu. Sila ora sabar banget rasane atiku Kakang Nurseta. Besok kapan aku tinggal kelakon urip barengan sampeyan Kakang. Aku kok duwe pengangenan mendah kowe senenge ngati. Kalamun to besok kowe dadi temanten kawan aku. Lang-lang mulai